Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, satripun pasilan bersama Ibu Bibi. Monggo sesarengan maos Bismillahirrahmanirrahim. Piye kabare dina iki, Pepen? Baik. Nggih, alhamdulillah. Sehat nggih? Nggih. Wonten sing jawab masuk? Sapa? Dewi. Terus? Kenapa ya? Nah, saiki sadurunge masuk ing pelajaran, sapa sing wis ngerti aksara Jawa? Durung ngerti? Aksara Jawa iku huruf Jawa sing cacahe ana 20. Dadi payung. Lo iki sikile mung siji. Go sikile loro. Renyo sikile ana 3. Nah, lo kalau Jawa itu kaya tulisan gede lan cilik. Gedene sing dinekno iku padha kaya tulisan gede iki gede. Lah nek to cilik ning kene. Lah lajeng orang asal iki kulit-kulit do hitung